Wonten bendrong kulon rumiyin nggih Mas. Iya. Iya. Walala. Walala. Aku ora nganggo jari to ora badhe disit lah. Jare sapa kok? Esuk lah. Walala. Kok bengi? Kok bengi? Kok bengi? Isa isa. Walala lala. Tokonya mandang tempat sekarang, iya. Sekarangnya selagi apa iya? Dapat ayo, dapat tempat sekarang. Aih, ya bakul sasis. Mangga, mangga mas. Aih, lo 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 lo. Baya dawat ayo dawat pancar negara lo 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 gembus mentah ala kanyela kanyel. Assalamualaikum kirim salam. Gunung sekulon Banjar Palatoman ala kadingaren kadingaren wong bagus kase ketekane ireng-ireng anake lutung mbak wedi ana mlinjone kole seneng ora etung durung mesti dadi bojone abang maning ora luntura ijo bae luture putih bujang maning ora ngluyura sing duwe bojo arang-arang oleh gandut kaca prik gendani ana pete irunge dawa nek semaya aja menjani nek ati marakna gelap. Lesus kali kedung jerok banyune mimpi ala meneng soten atine atine nang apa mas walera dongkel gelak ngeteng ngepung alang-alang ala wis sejeke wong lanang ngedek kayane grimis-grimis meti suruh suruhe sarang-carangan nangis-nangis kepengin weruh wis weruh deleng-deleng cilik anda andan anda gede anda temenan randa cilik randa randa jaluk randa gede randa kelemah. Mati ngelayu, mati ngelayu.
dak bubur gonggolat duit Tondong motor